Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Paham ya? Jadi wong itu kudu ngaji. Jadi ana khitabun li nabi, ya mesti khitabun li umat. Tapi ana sing ora. Ana sing separunan, kaya tahajud itu separunan, jelas separunan. Pas sunniyatut tahajud, orang apa? Sunniyatut tahajud iku mustarokah benana wa benana. Ya, tentu kita pun disunatkan. Tapi nak pas mulai asa ayyab asaka rabbuka maka mamang muda wis ra sunat. Wis ra mungkin terusane. Dan dengan tahajud kamu itu Muhammad, kamu punya hak asy-syafa'atul uzma. Nah kowe kan gak kowe tahajud iku iso ngibur dosamu pira-pira bayang syafaat bang. Keduren bayang nyafaati. Tapi nak ning ya ayuhan nabi karena tolak itu amrun mustahbah, sesuatu yang dianggap buruk. Sampai ono istilah abghadul halal ila Allah tolak. Sesuatu halal tapi Allah tidak suka itu tolak. Di wong iku kudu mikir ya. Kowe iku ngadepi pangeran. Kula nu nak ra ikhlas rawani tenan. Cara kula mulang ra ikhlas ora. Ngadepi pangeran. Carane ikhlas gampang gak tak latih, tapi kadang populer kadang angel. Tapi tak latih. Kowe rono Allah ku akbar. Allah zat sing paling agung. Terus mirsani ati kita, terus isin. Pidato ya Allah mirsani. Kita sebenarnya kuburan ya mbek pangeran, sebenarnya akhirat ya mbek pangeran. Jadi ngapain peduli omongane wong-wong napa? Kabeh iku napa namung urusan mbek napa apa. Lane Hasan Basri pernah diingatkan, orang yang datang di majelismu ngaji itu nyari sakoto tikalamika. Itu hanya menunggu kejatuhan Anda. Jangan-jangan Anda bacanya salah atau statementnya dari Hasan Basri. Aku mulang salah Allah. Ngadepi pangeran, Ghafurur Rahim. Ngadepi manusia-manusia barno. Mesti barno itu mereka sudah punya keangkuhan sendiri. Wong manusia kok kepengen ora salah. Itu kan angkuh manusia ora maksum. Liyane Nabi mboten apa? Terus dua, saya mulangi mergo ngilangi dosa kitman. Jadi saya mulangi sebagian dari bentuk istighfar saya. Jadi kalau kula mulang ngeten iki kan otomatis dosa kula ceblok kuwatah, derajat kula mundhak mergo ngilangi dosane kitman. Minter umat Kanjeng. Jadi itu saja, status saya hanya dua, positif semua. Ngilangi dosa kitman, nyimpen ilmu, ambek dosa tarbiyatu umat Rasul. Jadi pokoknya yang bener terus. Pas salah ngadepi pangeran sing Ghafurur Rahim. Paling repot salah ngadepi manusia itu sing ribet. Viral. Nah, orang itu harus terlatih seperti itu sehingga muamalai mau Allah, nama muamalai. Nek biasa ngadepi makhluk kan akhirnya mudahana, mujamalah terus maksud bener. Ngaji hati-hati. Tapi hati-hati ini pun misalnya bener terus lah dinilai pangeran demi manusia. Orang ono gunane hati-hatimu justru malah ngadono ke pangeran. Hati-hati demi manusia. Gayane khusyuk tapi ora pangeran blas. Ora pangeran blas. Mergo hati-hati ini demi penjaga citra. Iku mulane sirine sahabat itu nak gejlok-gejlokan itu. Wis kok wong awam. Mane nak nyipati nabi yadhaku mimma nadhak. Nabi itu derek guyu ketika kita guyon. Karena Nabi ingin alami hidup untuk alami. Yo jadi wong itu latih, ya latih ikhlas. Itu dilatih. Ya dilatih terus. Nanti iso. Nah iso yo soe dilatih. Carane gampang itu tadi. Karena kita ini ngadepi zat sing akbar min kulli syai'. Zat sing adhar min kulli syai' luwih jelas. Jadi enggak cara yang hikam kan orang mungkin Allah kena mahjub. Wong Allah adharu min kulli syai'. Walau lahu lama dhuhara kulli syai'. Memerana Allah lama dhuhara kulli syai'. Dadi sing paling muncul Allah. Aku ngaji butuh lisan minallah, butuh pinter minallah, butuh hati minallah. Kowe ngaji ku digerakno pangeran. Mosok aku iso gerakno kowe kan yo ora iso. Lah nek ngono terus kan Allah terus ngajiku ya minallah, ilmuku minallah, lisanku minallah, hujjahku minallah. Terus kowe ngaji ya aku wong utange akeh kok kober ngaji mesti minallah. Kasuse akeh kok kober ngaji minallah. Sombonge ngono wis mubalek kok gelem. Pasti tohal. Isen lho Gus. Biasa Saiful Fadilah khususan. Biasa ngomongi wong terus gelem diomongi. Wah iku nak gak minallah ra. Coba ya biasa ning kursi ngarep teko tolak al-badru alaina.
Terus mulai MC, wakil camat, wakil lurah, wakil panitia kabeh muni nyebut kabeh. Malah ono sing keliru kadang-kadang sing nggo syafaatin. Tapi terus diralat sing tak tenggo fatwane. Padahal fatwa malah salah. Terus gelem ngaji. Wah, ora kami nawar. Ngaji ning kene diwaro ora ono sing hormat. Wadang di ida-idai wong. Wah, iku nak gak minawa gak iso. Iku minawa. Ya maksudnya Allah sing jos lho. Nah, wonge objek apa? Objek digerakno. Lah kowe nek isi songono terlatih ikhlas. Makanya Sulam Taufik sing dikarang Habib Abdul bin Husain bin Thahir itu mukadimahnya pokoke uripku minhu wa ilahi sampai domire bingung minhu wa lahu wa ilahi wa fihi. Pokoke domire papat to. Minhu ilahi lahu fihi. Oh, piro? Minhu wa lahu wa ilahi wa fihi wa fihi. Pokoke yakin kabeh minallah walillah wa fillah wa billah. Ya aku iso ngaji berarti dengan kekuatan billah. Kenematane minallah. Ngajine ya billah. Terus aku kanyanan kowe ya fillah. Dalam konteks nyelametno agamane ora ekonomi ora. Ekonomi piye kowe luwih fikir timbang aku. Saleh. Terus itu harus dilatih. Saya itu gak setuju ada orang mengatakan ikhlas itu sulit. Menurut saya itu gampang. Mesti gampang orang krono kita ikhlas itu enggak. Kita ini melakukan sesuatu demi zat sing akbaru min kulli syai'. Jadi misalnya gini ya, tak bedai. Saya melakukan sesuatu itu demi Mbah Mun dengan demi Gus Afif. Kan gampang demi Mbah Mun karena Mbah Mun akbaru min Gus Afif. Ya kan? Iya. Kowe melakukan sesuatu ana wong sing luwih ayu timbang sing elek. Melakukan sesuatu gampang sing demi sing luwih ayu apa demi sing luwih elek. Nah Allah itu akbaru min kulli syai'in. Saya melakukan sesuatu demi makhluk sing dhaif, ora mesti mlebu swarga, ora mesti senenge abadi. Ribet. Tak wari ya dadi bare. Kowe nek arep-arep senengi wong akeh, mereka itu kan makhluk sing rentan. Iso wae saiki seneng sesuk gedhe. Lho ngono kok bela-belani kamu pidato apik demi mereka. Itu kan goblok banget. Misale gitu. Tapi nak demi Allah sing zat sing al-baqi, al-mu'is. Kon keren apa? Keren. Terus pidato demi wong sing pengrungokno sampe ngantuk, kadang mbek bedaki anake. Kadang ibu-ibu yang ngrumpi dhewe. Terus kowe pidato ngamuk, "Ari wong adu-adu jebule ra dirungokno." Memangnya teko niat ngrungokno ada hiburan kok kowe malah. Kowe sing GR ae nak mereka teko kepengin. Sing niat ngrungokno kuwi ya sapa? Wong kadang teko. Ayo do teko ben roh ki itu. Niate ku ora ngaji, pancen kepen delok kok. Kowe sing GR apa? MC-ne sing keliru, muni sing teko fatwane iku omongan rutin, dadi ra dijiwai. Omongan ngene iku copy paste, dadi kabeh yo ngomong ngono iku omongan standar iku ora usah dadekno kumo luhur. Kan dilatih to, Mas. Latihane wis ngono pancen. Kok muni ngene wae khusus gitu, ha ingkang ditenggo-tenggo. Fatwa ibu niku wis di briefing iku. SOP. Ora kok ati ngono iku ora. Enak wae ngono kok diimani apa? Kecuali sing ngomong ngono iku santri ning ulama pancen paham lho. Jadi latih ikhlas carane ngono. Model hikam Allah azharu min kulli syai' akbaru min kulli syai'. Allah al-baqi zat sing abadi. Sementara mereka yang mencintai kita dhaif tidak abadi. Kalaupun cintanya juga enggak abadi. Ya kok iso mbok bila-bila niku lho. Lani unsur ilma kali yusaddiqo kawwa wala tansur ilma kali yusaddiqo nas. Masyhur dewe Abdul Hasan Asy'ari. Sebarkan ilmu supaya kamu dibenarkan Allah. Cari kaya aku wong alim. Nah gak mulang nanti salahno pengiran. Kowe wong alim ora mulang. Ya sudah itu aja. Jangan menyebarkan ilmu supaya dibenarkan manusia. Karena Imam Suyuti wong alim kadang disalahno. Enggak nak punya pilihan enggak tadi. Kalau dia nafsirkan ahla Makkah benar secara asbabun nuzul tapi salah secara alibratu bi umumillah tetap dikritik oleh saya. Sering Imam Syafi'i ngendikan halla yubqi hadil ayat ala umumiha. Mbok ya Imam Suyuti yubqi hadil ayat ala umumiha, ora usah ditafsiri.
Padahal Imam Suyuti dhewe kadang nek Imam Suyuti yukil ayat, lho piye dekne jare ngarang tafsir kok ora nafsiri ngene iki. Dipek menangi dhewe kan. Coba sama saya kita beda ya, anak kenyan mubalik tenan. Tapi syaratnya balik gak pati alim berapa boleh. Definisi sholat itu ya, cara gue ya. Definisi ini sholat. Bahasa Arab bang, mubalik bahasa Arab. Af'alun, wa af'alun, muftatahatun bitakbir, muftatamatun bitaslim. Gue nak iso tak kayak dua ya, ya. Sing darani sholat itu akwal, af'al yang dimulai dengan takbir, diakhiri dengan atau saya ini Gus Hafiz sholat pas rukuk ngentut itu jenisnya sholatnya batal apa ora? Nah itu ngono balik gak jadi keliru. Ora keliru ge. Ketika rukuk batal itu kan nganti salam. Kok iso mbak arani sholatnya batal kan belum pernah terjadi sholat. Jadi ilmu itu mau kanggo wong awam. Maksudnya itu cara wong alim lho iki bakas wong alim. Sing darani batal iku ora bar dadi lagi batal. Dadi ke wudu bar terus ngentut. Wudune balik nang yo marahi Gus. Lah nak nganti ruko iku orang berbentuk salah. Mesti kira tau mikir. Ayo cara kowe piye? Mestine nek fanatik salate ora sah. Betul. Antar wong alim ku ketara, mulane antar wong alim ngerti. Antar wong alim misalnya aku ngrungokno maca jalalan niku rong kalimat wis ngerti. Iki wong alim mbek wong kopi pasti ngerti, langsung ngerti. Antar wong alim ngerti, Mas. Ana sandine, kok antar wali kan ngerti roh ini. Mergo ketara. Jadi antar wong alim mesti ngerti ya. Ya, misalnya Imam Suyuti nafsiri ahla Makkah, oh berarti pakai teori asbabin. So, kalau nafsiri hum jami'an nas, ngaku alifrotu bi umumin. Itu antara orang alim ngerti. Nah orang alim kan orang beda nih. Cek ahla Makkah, cek umuman nas, bodoh ora pahame sama. Wong golek makna wis bingung. Ya dia wudu itu darani batal ya. Wis wudu sempurna terus ngentut jenenge batal. Tapi nak lagi basuh tangan ngentut. Ora sah. Lagi roh deh. Tapi gue balik nulis cukup. Tapi nak ngarang kitab mesti didis sampai antar ulama. Didiskualifikasi. Ini enggak memenuhi standar mu'allif, enggak memenuhi standar ulama. Ayo gue balik cukup. Karena definisinya kriterianya tidak seketat ulama. Tapi ngono kuwi ora salah, omongane kok Tuhan, umume wong ya ngono. Aku salatku batal tapi tengah-tengah salat ngentut. Umume wong ya ngono. Tapi kan masalah mubalek ku khawasun nas kan kudune ora umumunan. Kudune lho. Ya wis dong ya. Alhamdulillah. Jadi makanya Sarah itu mesti ngritik Matan. Kadang Matan itu nuruti omongane wong. Napa nuruti? Misalnya sejarah nginep sama tak bedhek. Sejarah nginep iku turu apa menempat di situ agak lama. Apa ora pantes diarani orang nginep. Ayo jajal. Kena iso tak dhewe ya, masuke balik lah. Masuke sugih lah tak. Oh, di wong alim barokah tenan. Ini pidato sampai aku ora tuh pramata aku Mas. Wong nak rong ramah, tapi nyangoni ngenteni kon pidato. Nak wong ramah ora usah Mas. Wong nak rong ramah, wong ape ngekeki ngenteni pidato. Nek wong ramah kok pamit Pasuruan wis ra wong ra ben ngaturi wae ora usah. Ora kok kontra. Zaman tak bisa itu nanti ya jawab kabel lebaran ben latihan ngalim. Ini kan ngaji wong alim juga sawi tafsir Jalalain. Lho kan iki gak ngaji nguping, ngaji dilan. Sing darane ngene iku mergo turu bengi, apa ronone kedalon, apa pancen ora pantes darani mampir. Waduh. Telu, padha-padha bangun.
Lho kan misalnya ngene tak bedheki, ayo ngono tenan. Kan haji itu cara madzhab saya wajib mabit ning Musdalifah. Kan gak mungkin misalnya Toha ning nggonku jam 8 tak arani nginep. Wong jam 8 bengi kok diarani. Pantese diarani nginep iku mergo nglangkai mu'dzamul lail. Mulane ning bab mabit Musdalifah dari Imam Syafi'i sing penting untuk Musdalifah ba'da nisfil lail lan ning kono mu'dzamul lail. Kok gak pantes kan jam 8 diarani nginep, jam 9 diarani nginep. Mulane Imam Syafi'i milih ba'da nisfil lail wis kecelok mu'dzamul lail. Iku mergo nuruti urfan, gak mungkin bahasa nginep. Pertanyaane pantese diarani nginep iku suwengi. Suwengi iku dalu. Lha masuk kowe turu ning omahku jam 4 sore sampai jam 10. Wong diarani nginep to. Oh, ora lewat awan-awan kok. Lah iya jam 4 sore nganti jam 8 bengi wong mesti diarani ra nginep. Tapi kalian ning nggonku setengah 1 dalu sampai setengah 2. Kayak bengi Gus Syafi'i nginep ning nggonku padahal mau sak jam. Iku pikirane Imam Syafi'i. Mulane dekne darani mabit ning Musdalifah sing penting mu'dzamul lail ba'da nisfil lail. Kita waris dari wong alim, Pak. Iki standar ulama orang mubalek. Jadi ulama itu carane mikir jelimet. Dong ya. Ora iso cara lughat, cara urfan. Misalnya iku sok brewa iso jenenge munib. Coba isi Jawa. Misalnya ya iki lho, isi ini gone Gus Hafif. Jam 5 sore sampai jam 10. Masuk suwi kan? 6 itu 8 9 5 jam. Wong tedarani ra nginep. Dolan. Tapi nak setengah 1 sepeda mogok terus ning kono sak jam. Ditata santrine Gus Hafif dadi. Mesti istilah nginep, mergo dalu. Mengenai cara Imam Syafi'i gak penting jumlah ini Musdalifah pirang menit. Sebenarnya ba'da nisfil lail mu'dzamul lail. Mergo apa istilahno mabit. Apa? Mabit. Lah saiki darane romyu ngono. Darane romyu ku balas. Mulane tersara-sara mulane ora cukup fatil khasso alal marma. Terus mbok dakok. Setane saya kan gak kelaran. Jadi misalnya itu dakok apa koyo main dakon. Tunggal. Mun Gusti pun pitu ya ora iso. Jenenge romyu iku balang. Nang jenenge balang pitik ku ya ono bandere. Amjane balang pitik terus tik. Ngelentis. Mane cara Syiah. Cara Syiah iku malah luwih parah meneh. Syarat sae kudu ono emosine, ono tambahan. Wong ngantem kok guya-guyu ku ora pati sah cara pikiran. Kok balang kudu ana ekspresi muga saiki nek balang pitik ku agak kudu mring-mring apa. Padha kene ku ya ana. Jadi kudu ana emosi, ana ekspresi. Ya kita iku yo darani apike ngono tapi ora syarat. Jadi misalnya ngene, kowe jotos muni, ambek emosi mbek ora emosi padha larane to. Padha larane. Yo ora bagi korbane padha. Bagi korbane padha. Kok bareng-bareng. Jadi tak warai ya, jadi wong alim ku ya buat mereka ono definisi, ono apa? Makanya Imam Syafi'i itu enggak mau mengatakan beliau enggak nerima konsep apa mabit Musdalifah qabla mudhi nisfil lail. Mergo kecelok nginep. Cara kula wis setuju Imam Syafi'i kan enggak mungkin misalnya ono napa? Wong dolan jam 5 sore sampai jam 09.00 bengi. Wong mesti orang darani nginep padahal jumlahnya sudah lama. Ya, jumlahnya sudah lama. Makanya dalam fikih Syafi'i itu detail. Detail itu artinya urfan, bukan sekedar hakikatan tapi juga melihat secara apa? Urfan. Urfan itu ya urufnya orang seperti itu raja nginep senajan itu jumlahnya lama. Misalnya jam 4 sore sampai jam 10 malam. Orang mesti sepakat darah nikah. Mulanya agak jelimet begitu. Makanya masyhur Imam Syafi'i itu al-Lughawi, beliau itu ahli. Yang saya paling kagum dari beliau itu bab haji Gus Syafi'i. Saya belum pernah mendapati ulama sedetail beliau ketika nerangan haji. Cara Imam Syafi'i ini di Indonesia belum berlaku, tapi saya berkali-kali ngajar itu di kajian di mana-mana saya ajarkan itu. Haji makdud. Di Indonesia kan hanya populer haji amanat. Nah, mati diamanati. Kadang anak putune kurang ajar, ben mati wae luwih murah, mergo anak urip kan.
Nak urip kan kajine 36 juta. Nak mati amanat kan 8 juta. 8 juta. 8 juta Madura papat ewani. Baru ben mati ben murah. Kacau. Nah, sebetulnya itu fikih yang tidak harus. Ada pilihannya. Misalnya Kiai Mansur di ibu sing lumpuh atau Gus Afif atau siapa saja lah. Kita punya orang tua yang sudah lumpuh. Sudah tidak mungkin sembuh, sudah azamin itu lumpuh. Saya termasuk orang yang setuju dengan Imam Syafi'i, harusnya itu dihajikan ma'dud. Ya, tidak amanat tapi apa? Ma'dud. Ma'dud itu orangnya masih hidup, bisa niat, tapi digantikan. Ya, digantikan. Syaratnya asal si ma'dud ini punya kemampuan secara finansial. Rata-rata wong tua iki sing meh mati itu kan Tegal jeweke wong tuamu. Sawah Tegal sapi jeweke wong tuamu. Kalau orang kaya di kota mungkin ya duwe tabungan, duwe pensiunan macam-macam. Nah, cara Imam Syafi'i makdub ini dianggap mustatik. Napa? Mustatik. Jadi selain ono hadis ya tentu dasar Imam Syafi'i pertama itu hadis. Karena ada Imra'atun min Khusam. Memang ini tak niati ngaji fikih. Saya ngaji tafsir di mana-mana mesti ngendikan fikih. Sing dadekno ridane Allah ning gone ilmu Islam niku terutama fikih. Mane disebut majuridillahu bi khairan. Jadi wong sing dikersana Allah apik mesti diparingi ngerti fikih. Ya terutama fikih halal haram. Nah, kok Tuhan kan menculot. Sunat diroise tapi halal haram ora sih. Jadi misalnya pidato kesunatane minyakan. Nganggo rida. Tapi delok wong wedok haram ora dipikir. Parah tuh bayu parah. Mestine ku sinau halal haram, saya lagi sinau sunnah. Tapi tak istighfar untuk sepuro pangeran. Jadi sinau itu halal haram, saya lagi bakas sunnah. Ya ora-ora iki aku ora gojo balik liyane moto hadok. Apa Mas moto sing masalah ma'dzur, rungokno tenan, awas kena clear. Ada Imra'atun min Khus'am. Itu ketemu Nabi ketika musim haji. Ya Rasulullah